Nama lengkap, Tapi lengkap. piye? Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Wah. Aditya Purwo Febianto. Lah kok wangil men to, Mas? Angel aku. Wah layakno encus ngono kae mang. Oh, ben penak celokane cus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Ya aku. Lo monggo berjabat tangan. Oh, berjabat tangan. Lo yo no, biar afdol. Amit yo, Mas, amit yo. Nggih. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali toh. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir Dan dan batin. batin. Sehat nggih Mas Akbar? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah niki wau bidal saking dalem jam pinten? Tadi budalnya itu jam iya. 7. Oh jam 7. Iya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Heeh. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe rada nah. Dari Tulungagung. Tulungagung Kota CT. Heeh. Kota Senterewe. Kota Sente kere. Niki Astabrata cah Senterewe sedaya. Oh. Mbak. Kok ada Mas? Lho, dengan pripun niki wah jan Oh, nyenterewe. Masya Allah. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Loh, ini sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Nah. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi, Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara senderewe ngaten, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, nek tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat Jaranannya beda, gagrak. Betul. Nek Senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ngerti kuwi. Jajal to, dicekel to. Cekel Mbak ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong Ya promosi bareng loh. wong Mas. niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, ada. Jenengan nek tawon niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Ning kula nggih ndelok Kita status. sesama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, nggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, wingi saling delok- mensupport. Wingi ndelok statusnya sing beduk nggih upload caplokan barang lho. Kaya dolanan kenean aku ya. Luar Iki biasa. sing bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya toh. Dengan tuh di ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plak. Berarti kau kudu dijajal satu-satu. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gambang aja. Mboten. Nggih. Niki Niku pun paripurna. lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh ya. Sesepuh asep Oh, iki bapak. Nggih. Sampean kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan Masya sakderenge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo Iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang, Dusun Tampang, Wilangan. Wilangan Kabupaten Nganjuk. Nganjuk. Masya Allah, ini di rumahnya Bapak Sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti Niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kali Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki Bukan, Mbak. pernikahan. Oh pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Dek munggah ning Mekah, amin. Madinah. Yen turah meneh penunggu tuku Lemah. Lemah. Sa. sa Wah. sawah. Karo sapi Perah.
Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah, luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak-sak kok Mas Tengguran. Udah saiki dareng. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh, Mas. Jadi banyak. Sedikit. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Milo Jendalu, fan-nya Asta Brata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Mboten, kula niku mboten. napa kula niku namung Mbak, namanya Nipun? kerupuk bawang. Loh, artinya? Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. Oh, lek sampean belajar lah terus wong-wong ki piye, Mas? Loh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Weh, cekek glegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Padha lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning yo gur sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Duka jare sing pernah kula niku napa to bahasa Jepange arigato. Arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa ta? Boy mangono. Itu artinya terima kasih. Terima kasih. Wis. Lek itu Hai. artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni? Tekone hai. Sampean tadi sudah makan. Hai. Nah, iya artinya. Ngono jadi sithik-sithik isone. Oh, sithik-sithik. Sithik-sithik. Oke. Disapa ayo live streaming. Pastinya diucapkan selamat malam Mili Jendalu untuk Kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di Sangat banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton, selamat bermelean ya. Bermelean. Kita ya. Bermelean. Moga-moga Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan untuk semuanya yang sudah mendukung Asta Brata suka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan bengok Asta Brata kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Asta Brata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira? Nah, ngono lho. Biasane kan bar poso ki wis makeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya, Mas. Jajal coba kaya ngapa? Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Asta Brata suka. Ayo, siji-siji, Mbak. Kok kene. Kok kene. Ayo. Asta Brata suka. Apik. Semangat iki semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7 7. ya. Apik, luar. Saiki sing kedua ya. Kedua. Asta Brata suka. Oh iki kalem Mas, iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wah layakno alus Alus. lembah lembut kaya aku ngono ya Mas. Betul. Jenengan nggih guru to? Guru. Nggih guru kan. Mboten guru tenan nggih. Kulo to? Nggih guru. Oh guru, alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Wah iya. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba kaya. Asta Brata suka. Oh iki rada anu Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Mak greng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, oh layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho Mas. Semangate wong arep rabi. Ya piro iki nilaine iki umpama anu? Oh lek iki mau urung dinilai, lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5 Mas. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama jeneng sing banter apa sing alus? Nggih nonton suasana. Oh nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Asta Brata suka. Oh iki demenane sampean lek iki. Ngapa? Soal alus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh. Oh, Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Ya iki ya Bu Guru iki.
Iki Bu Guru. Bu Guru semua. Niku nggih pojokan nggih Bu Guru. Bu Guru, Mas. Nggih. Guru napa? BK, BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Ayo. Astabrata. Suka. Piye? Iki Bu Guru tenan, Mas. Bu Guru tenan. Heeh. Lah- Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono ki lho, Mas. Heeh. Lah nek wong piket, Oh, guru piket. piket iki Heeh. wis cocok. Lah iki ya 97. Wah 97. 97. Warate niku cara gender sangupane saya amba. Wong- Nggih. Terus terakhir Astabrata. Suka. Lah iki ya jelas 10, Mas. 10. Aku wis dosa renek. kualat. Kualat ora sembuh. Oh, tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Dul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh, ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh ya saruno. Wong mboten pareng Masa nggih. dalang kon jaran. Aku kuda-kudaan aku Kan iki. dalang Gen Z, Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune, Mas? Waduh, endi ya mo ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan pilih mana di antara tiga itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Nggih. Sik, Mbak, Pripun? niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne masangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepopi, Mas. Seponono to, Mas? Lha cacah anggur ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane Mas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kenalan Kepareng dong, kenalan. Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa, Mas? Siapa, Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, Sinten rungokne. nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, oke. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. piye? Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Heeh. Aditya Purwo Febianto. Lah kok wangil men to, Mas? Angel aku. Wong layakno encus ngono kae, Mang. Oh, ben penak celokane Encus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Ya aku. Tuwek wi lho wi. Oh, Berarti iki iso ya Mas Gak dijak iso, gak ndarani? iso. kaget. Bawane sembarang, sing penting pelok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandreng Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak ngerti aku saiki pisan. Oh iya. Lek ing combo ngono. Repekane wis apa-apal? Nek Gak apal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Apa Mas? Mas. Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Gak delok gak apa ya. Ya apa-apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang, heeh. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iya. Pangkor ya. Pangkur. Padalang Iya. pangkor. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Nikar. Heeh. Kocok suruh mroto metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur ing
Koro dicekel tangane, cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik kok tak kei. Jangan rumangsat. Iya. Tak sane sik. Kok tak ilang. Akar rono karenan iki dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh we. Ramopo ayo di pangku. Kuat gak ya? Kuat. Iya. Ndak isik to. Anu, iso gak? Gak iso ya wis. Iso. Sik tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Iya. Los. Wah, iya. Jatra koyo geliki. Sinawung resmining kidung. Oh ya sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu keweram bae sikilku. Ngene penak ngendeki to. Sinu Karto Mreh ketarto pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas klip itu apa? terpal. Ora romantis toh, Mas. Oke. Lintang panjerina. Sineksen lintang laran sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lha lho. Wong Banyuwangi iki. Banyuwangi asli. Omahku endi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak? Heeh ta, Mas. Sing penting aja njaluk mudune lintang karo rembulan. Wah. Soalnya bakule gak enek. Rupane kaya Kang Tumrap ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama ayo. Agama ageme aji. Sampun nggih sampun. Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jaranan. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah e. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Ya wis. Ya ora apa-apa. Oke. Terima kasih ya Mas Njus. Ngono lho carane. Lu ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua, lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Enggak malah lu ngongkon sinden pitu iki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Ngobar jenenganku anu, Mbak. Bar jenengan kan nembang gedruk wis jaranan kanggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas gitu. Kebon. Oh, kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedruk nih, Cus. Ayo, coba telorat. Yo. Hey.
ganungane. Lho ya. Ayo. Dikenepi. Ngombe sih ya, mie dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, Ayo. Ready? Yuk. Oke, sudah ready Mas Cus. Uang. Hati-hati, wah iki, yo menggoyang tampang. Ayo, tepuk tangannya para penonton. Wah ya. Dasa sing ibut atati. Oh, wis kesel ya. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, enggak apa-apa laren dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir ngono piye ya? Gimana komentarnya teman-teman Asla Brata piye? Nah, yo.
Gimana? Saya masak ambekan, Mas. Lah iya no. Aku harus gini boleh gak? Boleh, Oh, bebas. ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh gak? Ayo aja kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Astabrata. Luar biasa. Aku sik pisan mikir Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kayu wis pethuk no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa, iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Oh, toh? Sing ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. biasa, Roh Masya Mbak Allah. Rinvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe tolong Niki. pakeme begitu. Nah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Iya, Allah, luar luar biasa. Astabrata luar biasa. Ya. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Ya, Akbar. buah wilo. Lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan. Lah ya, iki yo permintaan kok, permintaan ya. Sok Ibu Hajat antaraning Pak Paryadi Kang sarta Ibu Raminem. Ha ya, diselingi sik, selingi liyane no. Oh ngono. Sapa? Anu Dik Sinta karo Mbak Pesek. Ayo aja meneng bareng. Oke yo. Yuk, sepote monggo dadekke. Yo. Dik Sinta, Selamat malam Mas Dalang. selamat malam Mbak Sri Pesek. Nggih, selamat malam. Minal aidin wal faidin Dik Sinta. Minal aizin wal faizin. Minal aidin wal faidin Pesek. Nggih, sami-sami Mas Dalang. Wah, ya luar biasa. Wis siap apa urung lahir batinmu nggo arep menempuh rumah tangga? Insya Allah siap. Wis siap. Siap. Ya, lahir batin. Nggih lahir batin. Nah, entuk wong endi to? Wonogiri. Wah, Wonogiri. Nggih. Rencanane arep ning ndi? Solo, Wonogiri, Nganjuk? Teng Solo nek mboten Wonogiri. Oh iya, wis gampang dipikir karo mlaku. Oh nggih nggih. Nah iya, iki Dek Sinta dadi guru saiki. Guru mulang napa to, Dik, jenengan? Bahasa Jawa Mas. Bahasa Jawa di sekolah? SMK Kosegoro. Wah, Kosgoro ki akeh lanange apa edoke to? Jaler. Oh, saiki akeh lanang. Iya. Ya saiki anu sing musik. Ya, sing musik apa? Ya. Diselingi sik. Ya. Kesayangan. Nggih. Oh ya kesayangan. Ya kanca-kanca ben yo ambekan ora Mbak Rinvi tok. Heeh. Kesayangan. Coba dadekno Mas Tris racikno kesayangan. Ayo. Sing musik yo bisa. Oke, sing musrik ya Mas. Musik ya. Sing baru ya Mas. Apa kuwi? Ya, heeh. Jenengan pitung piyambak niku Mas Tris. Iya. Niku bos cengkeh. Wah, Sing nyibot niku. uangnya banyak jadi. Oh. Tanggapan nek iso tara kok niku. Apakah itu lagunya? Denok. Sudah anu Oh sudah, ya. ini Denok Deblong. Ayo denak. Ya, kan luar biasa kok Mas Tris iki. Nek posonan status awan ya mangan. Iya. Iya. Yo coba Mas Tris denak. Ini para YouTuber Oh. jereke mau bergoyang Mas. Oh gitu, boleh. Bergoyang di tempat maksudnya. Komplit itu YouTubernya. Komplit sekali. Ada 1, 2, 3, 15. Oh iya, lek ngitung, Pokok yang cepet-cepet gitu aja. Engko Mbak Sinden ikut joget ya Mbak ya. Untuk joget sama duduk. Heeh. Bisa. Mas Yogo ya ikut joget. Ya, bisa toh? Anu, Bisa.